Kakung turu to, Nduk? Mboten saged duduk, Pak. Walah, ya wis. Dimas sapa iki kok ngajak kenalan? Pak, aku mengko dijak koncoku mlaku-mlaku. Arep dolan karo kancamu sing endi, Nduk? Anu, Pak, konco online. Ya wis, Nduk, sing ati-ati, nek mlah aja bengi-bengi lho. Nggih, Pak. Iki Alia to? Iya, aku Alia. Kowe Dimas to? Iya, ndang mlebu. Iki arep ning dhisik, Mas. Lah golek mangan apa piye? Ya wis, aku manut. Mas, aku kok ngelak yo. Kuwi lho nek ngelak ngopi yo. Iya, Mas. Aku kok ngantuk yo, Mas. Ya wis bubuk ae. Thank you.
korban sudah dieksekusi, Bos.